Apa nanti Pak? Dikongkon Pak Mandur mau Bu. Kon blonjo material. Apa dikon ngeterno tuku buah kok malam sampai mangkat. Iki jamnya wis telat ya Bu. Dulu Pak. Kowe roh perare sekone, nah aku telat. Lah apa? Gajiku dipotong Pak Mandur engko. Terima kasih. Yo saya. Loh, lah apa nanti ke? Guntingan karo cemplon. Mbak, tubas buah. Yo milah-milah sik. Lah, tak tenan toh. Pak Mandur rene Bu. Bojomu ndi yuk? Bukannya wis mangkat kerja, Bos. Mau kerja apa? Wah, aku mengerti guntingan karo kowe no. Bos, tolongi Bos. Macem-macem, motor yo ambruk barang. Duh, lah mau ketemu nang kene kok ora ono. Yo, buang situ apa ora? Sesuk tak parani nae, Mbak. Kurang ngajar ya. Ya pusi aku jebule. Loh. Bos, karepmu ki piye? Janjimu jam piro? Wis tak enteni netu ke material ki lho. Setengah jam punjul. Kok ya ora teko-teko? Bu, piye ngene iki? Tenang wae, Pak. Ya terpaksa tak potong gajimu. Sabar, Bos. Ora usah kesusu potong-potong gaji. Lah janjine jam piro to, Bos? Janjine jam 8 yo. Tapi iki lho, paling wis jam 8 luwih. Oh, alah. Iki lho lagi jam itu punjul 85 menit. Berarti kan cek kurang 15 menit toh, Bos. Berarti kan durung telat. Ngono ya, Yu. Iya, Bos. Wes sampean ndarono sik. Engko bojoku ben nyusul. Piye, Pak? Aman toh?